atur kuing panuwun saking panjenenganipun Bapak Pengendali Wara. Ing wekdal siang punika nun inggih sampun ngeparengaken dumateng kawula selaku ketua panitia pilih sampun dipun paring wekdal kapurih matur dumateng warga masyarakat Dukuh Gedhong Randum mriki sasampun dayanipun. Panjenenganipun Bapak Suyanto selaku Kades Dukuh Kalimati ingkang setuhu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Suprantiano selaku Kaur Dukuh Desa Kalimati ingkang setuhu kinurmatan ugi panjenenganipun boten kanthel lempen Bapak Sapari ingkang piniji saking Tlatah Jiwangi sampun kersa rawuh wonten ing Dukuh Gedhong Randum mriki ugi ingkang setuhu kinurmatan. Lan ugi panjenenganipun Bapak Parmo selaku RW Dusun Gedhong Randum mriki ugi ingkang kula bektani langkung-langkung Bapak RT selikur dalah Bapak RT kalih dasa ingkang satuhu kula bektani ugi. Ugi iki mboten katalumpan panjenenganipun Bapak Ketua Karang Taruna Bapak Hardi ingkang satuhu kinabekten. Ugi mboten katalumpan dawuh saking panjenenganipun Bapak Suyanto selaku sesepuh ing Dukuh Gedhong Randum mriki. Kawula sarencang kapatah yahamika ngawontenaken ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Suyanto kapurih dados panitia badhe anglaksanakaken nggih menika wau sedekah bumi inggih apitan. Saderengipun matur ingkang kathah bekti kunjuk ngarsanipun para pundhen saha para pinisepuh sak samudayanipun Bapak Ibu dalah adik-adik sedayanipun ing mriki sampun kersa ngruwi punapa ingkang dados wigatinipun panjenengan sami anu ninggih nglaksanakaken sedekah bumi ing dinten punika sampun kalaksanakaken punika wau kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pamit. Mboten kathah anggen kawula matur. Kawula selaku Ketua Panitia Pelaksanaan Bersih Bumi Dukuh Gedhong Randum mriki sampun sedaya kasediaaken arupi panggenan arupi deklet arupi tontonan ingkang samangke badhe kelampahan mengke siang duka mengke dalu. Kula sakanca anggenipun nyediakaken panjenengan kesenian tujuan panjenengan sami. Mbok mawanipun sak mangke wonten kekirangan kawula sakanca nyuwun pangapunten wonten ngarsa panjenengan sami. Kawula matur awrat munggo ing kawula dumateng saged pikantuk amanah panjenenganipun Bapak Ibu sedayanipun ing Dukuh Gedhong Randum mriki. Kawula ngaturaken gunging panuwun sanget kalih panjenengan sedaya nderek anganteng-antengaken kebedahanipun sedaya panitia ugi angantenganaken sabiyantu bau suku sedayanipun kawula selaku panitia ketua panitia adalah sedaya anggota panitia sedaya ngaturaken gunging panuwun dumateng warga masyarakat Dukuh Gedhong Randum ing sak kathah-kathahipun. Pramila kawula boten ajeng kathah-kathah anggenipun kawula matur dumateng ngarsa panjenengan dalem. Kawula
sampun ngrumangsani mboten kok kula niku kathah kekiranganipun tornah kula niku mboten jane mboten pinter nanging awrat ngemban dawing Bapa Carik pinangka kula dados songsonge agung pelaksanaan kangge sedekah bumi apitan ing dinten punika punapa ingkang dados kekuatan kula dalah sak rencang badhe kula totohaken sakmenika sampun tatas anggen kawula ngleksanakaken punapa ingkang dados dawuhipun Bapa Carik dalah pikantuk ngemban dawing saking warga masyarakat duka Kedhong Randum mriki. Para mila mboten kathah andhen kawula matur bilih atur kawula kathah kelepatanipun tumpang soh anggen kawula nyandhi dawuhipun panjenengan matur wonten ngarsa panjenengan dalem kawula nyuwun gunge pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Para mila cekap semanten atur kawula nuwun gunge panuwun. Wedal utawa sasana kula konduraken panjenengan Bapak Pengandali Wara. Sumangga.